Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya, selamat beraktivitas. Eh, nyongnya gimana ke? Nang alas. Astagfirullahaladzim. Aduh, jir, astagfirullahaladzim. Mikirin apa gitu? Kayak gini sedulur. Jadi aku ki menek ya ora fokus ya. Ora fokus ya mikirna pengen belajaran bahasa Sunda gue ngel temen kok. Maring carane bahasa Sunda gue sulit banget nih mlebu mengaring otak kenyong ya. Ngel banget jajal nyong aweh pertanyaan maring sampean pada sing pada bisa Sunda pada bisa Jawa ya men seluruh lah seluruh sahabat-sahabatku nyong kepengin jawaban supaya nek aku ngerti kuwi jawabane priwe gitu. Lah nyong tak wae pertanyaan ya sedulur yo kaya ngene pertanyaane dadi kaya ngene Mas sampean kuwi arep lunga ngendi saiki ya wis wengi ora usah mayeng-mayeng wektu pangan lampor. Nah, kue bahasa gue arti kena karo bahasa Sunda. Coba men supaya aku ngerti. Lah, engko tak enteni jawabane sampean pada ya. Yo wis, aku arep manek disit mundur ya. Sawit maning rampung insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.